Tim war-war kajenge jumeneng danten kaya ning kono kae lho kaya duku atas kaya ning nggon Manggarai. Ayo. Monggo grup war-war dhewe kemawon go. Ayo pergi ke ayo. Mas Nonggo. Daya Chandra Pesona campur sari. Mas tulus pimpinane Dek Bogel MC-ne munggah ning pucuk gunung dhuwur piyanget matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu maju garwane wong liya kowe iki kok malah ngeslot ae kene iki bersama dengan artis kecilnya Pacitan Indonesia Jawa Timur saya bikin ning kono asik Monggo grup war-war kudu jeneng go. Saking Tata Manggarai, Mas Mail, Mas Nonggo. tim Manggarai monggo Pak Mail Mas No keluarga besar saking Ciputat Pamulang asik Wong ayu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati asik Latihan sepisan ketemu angin gede peloso tresnang mana di mana anak kambing saya rino wiwitan sok kapan aduh siramu sing tak tresno garwane wong liya gendong kemana-mana biasa di malam wis kebacut tresno nanging ati mbok gawe lara Bapak Ibu ingkang badhe ngertos penyanyi sing Go. dereng kampung Tim war-war Yopo kudu kene iki. jeneng go. Ayo, jangan ya Dek Monggo. ya ayo, jeng Tuti, jeng Asih monggo. Wis rangkung kok Ayo. pokoke ben ketok gayeng regeng ayo. Pak Nur yo. Pokoke kabeh Mas No. Jenengane mriki lho niku ikone Manggarai barang ngono kaya. Mengke tanggal 22 Juni kan ten Manggarai to. Lah. Nano yo. ning apa Pak Mail. sliramu tekon Ayo Pak Tuti. Gendong kemana-mana. Monggo Pak Nur. Asik.
ngenane Pak Mail iki ya katresnan kok diaturke sisan ya Mas Sompong ya. Bablaske. Terima kasih Bunda Cantik. Ya. Neng apa sliramu tekon tinggal aku kaya koso Chandra Kosona di mana-mana. hatiku Spesial tim ewer-ewernya Indonesia. Asik Manggarai bergoyang. Manggarai bergoyang. Angesa teruneka. Nalika sliramu ninggal aku apa sliramu Bokel ganteng. rasa aku
Adi Bu. Mbak Nela goyang lagi. Ini. Agama
asik yo. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngejak ning antawang nganti lingsir srengenge tak ganti dulu nek no. Kemana ya? Kemana? Aku ikut. Pak De. Aku ikut. Assalamualaikum Pak De. Lah ini ada HE aku gak dikasih Pak De di sana Pak De. Ya sama Pak De dulu nek no HE-nya no. Ayo Pak De. Sama Pak De yang ini loh Dek. Lah iki Pak De. HE no. Ini gak mulai loh Dek Nela. Udah aku loh Pak. Waduh udah mulai bro-bro ini. Udah mulai nih Mbak, udah mulai Mbak. Ini enggak dimulai ya Om kalau enggak. Nah, ini kandel gitu, Dek. Wes, keluar tante. Jan-jane kowe ning ngendi? Gelagatmu saja nyurigani. Atiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Ayo Mbak ganti Mbak. Kemana lagi Dek? Ke sana. Iyo. Bunda belum Bunda. Mbak Erni. Murah rezeki selalu Bunda. Tambah sehat. Rezekinya tambah lancar. Amin. Ayo Mbak pindah Mbak. Iyo. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang nganti lingsir Adikku jadi Mari cucuk kita lambat. ke sini.
Assalamualaikum Ibu Bapak Samatri. Jadi cucuk lampah wajan iki. Aduh, alhamdulillah. Ini kalau tadi Bapak, kan Ibu. Ibu-bapak nyawer ke sana, sekarang aku yang narik-narikin aja deh Asik. iurannya ini. Asik. Aduh, narik HE kalau sebutannya ini, Bu. Ah, Bapak udah hilang. Ayo Bu, mau nggak HE ini Bu? Siapa dek? HE dulu dong Bu. Cucuk lampah yang los sih. Masa nungguin ngopi dulu Bu, setelah habis nanti waktunya Ibu. Ayo Bu. Mana HE-nya nih Bu? Gak keluar ini Bu. Hae. Cantik kau Yo. ini Sos. Lekatmu saja nyuri nyari. Hae, tapi ku suci. Kowe pancen karo wanita liya. Iya, dalah bayo. Mbak Mel. Apa saya? Ini lagunya udah selesai, Ibu baru mau HE Mbak Mel. Duetnya kalau sapa dok Ayo lah. Mas Kepio. Ayo. Masih buat keluarga besar Samatri. Apa? Ayo Bu, maju Bu. Asik yo. Bersama Yang mau duetin sini nggak apa-apa ayo dari Samatri. Ibu-ibu yang cantik. Tak pundi Mbak Ayu abade tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi apa ora wedi timbang nganggur kula purun pancane Kelerasan alias kebetulan. sisan ngadep
masih berdiri monggo. Ah. Nggih. Samatri matur thank Akhirnya apa you. boleh Pak?